ana Jaka Tuwa niku mandiri Pak, mpun gadah griya sae, perdamelane pun cekap, tapi sampai umur 33 gung rabi-rabi gung nikah-nikah. Perkara sak desa niku terkenal medhit Pak. Lho, wong medhit niku gampang terkenal. Mulane sampean duwe penyakit medhit, sak desa ngerti kabeh nek sampean medhit Pak. Setiap ana perawan ditawani mboten purun, setiap ana perawan ditawani mboten purun, perkara terkenal medhit. Akhire piyambake sowan yai. Pak Yai, mbok yo jenengan iki maringi kula judo Pak Kyai, kula niki pun gadah griya, perdamelan kula pun cekap, cuma sayang dereng enten sing purun kula. Jenenge Kyai, roh bocah mapan ngenten iki seneng, tapi dhek gak cerita nek dhek medhit ora cerita. Akhirnya Pak Kyai niki nimbali santriwati, Nduk, iki ana bocah mapan, Nduk, tapi umure wis 33. Iki bocah yo apik, Nduk, cuma sayang aku dikabari wong-wong nek bocah iki medhit. Mboten napa-napa Yai, kula nderekaken dawuh jenengan mawon, mangke nek masalah medhit kula urusane muga-muga kula tarbiyah, tak didik muga-muga dadi luman. Nikah estu. Bareng nikah tenan, medhite ora mari. Medhite ora mari, urip niku ngirit ngoten modele. Ape tuku klambi ora oleh, ape tuku celana ora oleh, ape tuku apa-apa ora oleh, pokok uripe mung medhit ngirit ngoten. Akhire pingin apa-apa ora patek keturutan, bocah iki mundak kuru jebole hamil Pak. Bareng hamil niku nek tenggen kula enten cara ngidam, nek Madiun enten apa mboten? Nyidam. Lah nyidam niku nek gak dituruti jerene gampang ngiler, padha berarti kene kono. Mas, eneng apa Dik, kabar bahagia Mas, eneng apa? Hamil alhamdulillah Dik, seneng syukuran hamil niku. Mas apa anakmu ki ketoke nyidam Mas, nyidam apa? Pengin ndas wedhus Mas. Sak medhit-medhite wong roh bojone nyidam niku yo kepengin numbasno. Ndas wedhus Dik. Iya Mas, nek gak foto turuti anakmu ngiler lho Mas, yo kok tak golekno ning Kota Madiun sapa nyono-ono. Ning pasar Pak, kaget wong sak pasar. Kadingaren wong medhit kok sapa pasar. Lele ana wong medhit sapa pasar, ditakoki, "Ana apa Kak kok sampean rene?" "Iki lho bojoku nyidam ndas wedhus, aku pengin tuku ndas wedhus." "Le, ning Kota Madiun ki ndas wedhus rada larang." "Piro?" "50.000 jek ning kene." "Sampean gelem ado Siti?" "Lah ning ndi?" "Ning Ndolopo kono lho." "Ning kono kabare ning kono mung 35.000." Oh alhamdulillah, oleh rego murah, lunga ning Ndolopo kono Pak. Bareng ning Ndolopo ya terkenal nek ki wong medhit lho, wong medhit teko ngoten Pak. "Ana apa Kak?" "Bojo kula niku nyidam ndas wedhus, pengin tuku ndas wedhus. Ning kene jek larang Kak." "Lah piro?" 35.000. "Sampean gelem balik ning Caruban kono?" "Ning kono regane mung 15.000." Wong iki batin, wong iki nek gelem sabar ya oleh rega 15.000. Melakukan perjalanan mulai Ndolopo sampai teko Caruban. Ning pinggir dalan lampu merah, udan dumberes ana omah lantai 3 Pak. Ngiyup. Bareng ngiyup sing duwe omah ki ngesakno, "Mbok, dalem Bapak." Kuwi ketok ana wong ngiyup ning ngarep omah kok catuken kademen katisen. "Nggih Bapak, kongkon mlebu wae tak jake dahar." Ngoten. "Mas, dalem Mbok, sampean kakek mlebet karo juragan." "Monggo Mas, pinarak ngoten." Lungguh. Bareng lungguh roh koploh kabeh, teles kabeh. Tuan rumah niki nggawa celana jek eneng mereke, nggawa kaos jek eneng mereke. "Mas, napa Bapak? Kaosmu ndang coplok, celanamu ndang coplok, ganti iki lho anyar." "Mboten Pak, kula mboten gadah dhuwit Pak." Ngoten. "Ora, iki ora tak kongkon tuku, iki gratis dan dinggo to. Iki anyar, mereke urung tak coplok ben ngerti nek iki ora sisaku, iki anyar tenan nang digawe gratis." Wong medhit roh gratisan, alhamdulillah. Wong nek gelem sabar ra tuku dhisik ya iso dikeki wong barang ngene iki ngoten. Celanane dinggo, kaose dinggo. Buareng ngoten, "Mbok, apa? Ndas wedhuse ndang tokno Mbok." Ngoten. Ditokno niku gule ndas wedhus kabeh 3 Pak. Wong medhit roh ndas wedhus ora doyan mangan Pak. Ndang dahar to Mas? "Mboten Pak, mboten ndang dahar." "Nek mboten enten apa?" "Ngeten lho Pak, kula niki asline ajeng teng Caruban, griya kula niku Kota Madiun. Lah ajeng napa? Tumbas ndas wedhus.
bojo kula niku nyidam ndas wedhus, lah timbang kula dahar teng mriki enten ndas wedhus kula bungkuse mawon. Wong medhit niku mlara awak ta kandhang. Jere sing duwe omah, masalah bojomu pingin ndas wedhus kok tak bungkusno, aku dek mung tuku ndas wedhus suku 5, sing 3 ki ayo dipangan, sing 2 bungkusen gawa muleh ora apa-apa. Jere wong medhit, ya wong nek sabari ya ngene, ngempet rasah tuku dhisik kok nek wayahe mangan ya mangan. Ya Allah, wong medhit bareng mangan nyekoh muleh dibungkus ndas wedhus 2, penasaran karo wong caruban iki. Pak, ana apa Mas? Jenengan iki griyane sae sugih kok luman. Nggih Mas, alhamdulillah. Penggaweane jenengan niku napa leh Pak? Ngoten. Penggaweanku to Mas? Iya, penggaweanku tukang sensus Mas. Sensus napa? Sensus wong medhit sak Kota Madiun. Lah, dienggo apa? Tak titeni Mas. Wis dadi sunatullah, wis dadi kesenengane Allah, dalane Allah. Nek eneng wong medhit mergaweni mempeng, kepinginane rapatek dituruti, uripe lara ngempet sehingga wong medhit gampang kena lara, kena penyakit. Biasane wong medhit matine nom, terus donyane akeh, duwe rondo bojo ayu jek nom. Lah penggaweanku sakwise ndata bojo rondone wong medhit tak rabi aku Mas. Dadi iki bondo sakmene kae iki yo barokah ngrabi rondo-rondone wong medhit. Wong medhit niki mikir, bar iki nek aku lara mati rak bojoku dirabi wong iki kok. Mulih serengen, Pak. Serengen. Iki ndak sedose ndang dipangan. Ngoten wis mulai serengen. Eneng apa to bapak kok moro-moro mulai serengen. Halah. Gabahe 2 ton tok nek kabeh, beras 4 ton sok dakono kabeh. Eneng apa to Pak kok sampean ngene? Halah iki kok aku mati, kowe dirabi wong caruban. Ya Allah, wong medhit niki mloro awak. Mulane aja sampai dadi wong medhit.